Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini dulur-dulur konco Agung Saladin ini lagi bersama Ahmad, Mas Ahmad sama Mas Sujinom, channel YouTube Sujinom karo Mas Ahmad. Nah, gitar-gitaran malam hari ya. Karo Sujinom guys yang kayak lagi santuy, lagi udut-udut. Biar tuh ngerti mat, gitarnya mat, mat. Salaman. Pengrajin gitar. Yo, reseller kan. Reseller. Oh. Nganu. Pesen apa usah dadi wis dadi. Wis dadi ya. Ki merek iki apa tuh ki merek iki? Cadenza. Apa ya mau tak jajal iki. Suarane garing empuk. Piro amat nganu mat. Iki wis semi akustik elektrik ya. Terus ono preamp. Tadi preamp ono kono kae karo sing setem alat setem ono. Harga piro mbiyen promo apa ya? Hampir 1 juta. 1 juta ya mbiyen ya. Sekitaran semono ya. Wis karo soft case, karo tas gitar wis komplit ya. Iki jenis iki sing apa ya jenenge? Iki wis merek anu ya wis malah aki ngerti iki aku nek ana merek ngene iki. Biasane Yamaha, Kod, Osmond, Ibanez, Gibson ngono-ngono kuwi saiki merek-mereke wakeh Mas. Biyen iso gitar sapa Mat sing mari Mat? Kakangmu, ha? Kakangmu to sikit to. Wah iso dhewe. Nang omah ngono pas ana gitar. Heeh. Terus Dibantu anu ya. Kayak kote didak kayak iso gitar napa to? Ajar. Isone kunci ero apa to? Inggris. lo toto kokon. Iso ya gitar ya mbiyen ngamen karo aku kae. Pokoke apa-apa iso. Wani nyekel gitar dhewe ya kita ya mbiyen. Nyekel tok aku. Ora ya. Ngono grandong aku iki. Wis tau karo grandong. Grandong sing ora iso keplok-keplok wae ora liwat tempo. Gur keplok-keplok ora iso. Tenan. Dadi kudune kan tempone acek ngono ya. Grandong ora. Kayak mbiyen kae gitare Yamaha ya saka Jakarta nggonku kae. Tenangan ae. Ini latihan lagu kali Karamat. Lagu pertama apa isone, Pak? Peter Pan. Biasa toh. Apa? Oh, kuwi. Ya, Peter Pan. Nek dodo ya mesti dodo apa pertama tadi. Apa? Namane Sela. Sela Masjid. Sela on Seven. Sela on seven ya. Jadi deh. Lah cari dapur pun nggon Mianto ya to. Oh iya nih Mianto ya. Jana Mianto. Tahun piro? Songo. Suwe bae. Permoneter bae. Oh ya ora moneter atung songo nurokim. Burung ya? Ngoplo. Oh iya. Rajar bayar rokok sak lenter. Ora wong gitar tau gledak ya saya ya. Pokoke gitaran fales teko luweh teko gunjrang-gunjrang. Teko dadi yo. Nurakin barang ya. Gitar iku wis kapiken nek gitar ke zaman biyen iki ya gitar
dodol duel wis kayune wis legok-legok kae kene gripe wis legok-legok kae kene iki. Jadi nek saiki wis gitar apik-apik ya. Semakin canggih pembuatnya. Saiki kan ana ornamen iki lho, pinggiran iki lho ta. Ornamen pinggiran wis apik. Terus dryer ini ya wis besi-besi saiki ya, besi kabeh. Dryere. Lah, lagi biyen mesti ke lagu. Lagu-lagu andalane biyen ya, jaman biyen iki nek ning desa lagune ngene-ngene iki ya, lagune jaman biyen. Nek ora Ungu, Sela, Kangen Band, Raja, Peter Pan. Lah. Toreta, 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 toreta. Beliau udah hafal. Lah ya. Karo ngopi lur, karo ngopi wis lali ngopi. Nek jari drisine lentik-lentik ngene iki biasane apik gitare. Ayo ta to. Nek cilik-cilik lho. Ono kupinge kok driji kok ndelentek-ndelentek. Karo nganu kuwi lho to. Pinter nyolongan. Dadi nek ana apa jenenge? Gon nyelempit sithik kan pas driji-cilik. Parasnya terlempit wis. Pas. Ora kegeden. Kayak tempe terlempit barang itu. Iki mau mendul ora dijak mendul. Ora aktif. Mendul main karo. Wis mbah. Bob bro. Siji nang dadi siji uwo iki. Ah eta. Suci tuwa. Jiwa tejo. Masih somo ngonten ning ndi ya sesuk ya. Acarane ning kon Meri, ning gone sapa ya sing bisa didolani awan. Ning kon Wahyu ora gelem disyuting ya kayak ngene sih Wahyu. Jarak dijak nganu. Wahyu ora gelem syuting ngono kok mau. Itu syuting sikile. Sik. Nek ngonten ro Wahyu ora oleh disyuting, ora oleh diupload. Lah piye lho to. Aku jenenge ora ngonten ya to ya. Kuwi aneh. Syuting sikile terus ora ini ora ngono. Wah, wis kondang dadi uga tambah kondang. Uga ya. Besok ning wonten pertanian ya, pertanian. Pembibitan apa mau kae. Apa jagung, mbuh pari, mbuh apa mau kae. Apa mbako. Terus Lah nomor piro? Mas Wahyu. Nomor sapa? 85. Nggonku. Ya mau kae. Piro 85? Jago 6215. 085. 9. 0859. Wih. Gimana boleh? Mau kae wis. Oh, gawe anyar. Anyarna. Sing mau kae ta? Oh, mana sak-sake. Kondisi sak-sake. Ya, sik gawe ke email Mas Dodo iki lho. Plok ngeplok. Kurang anu 10 menit kurang sithik iki. Kurang sithik. Terus pancen tak nyanyi wae mah. Hak cipta klaim wingi wae klaim gitar-gitaran iki. Dene nek kathoke ora ono hak ya bareng. Ya iya. Hak kathok sik kurang 20 detik iki. Aku tukang takon aku pun cetha kok. Malah cetha jelas ya. Jelas. Purut.
TV mau lho apa aja. Hiburan TV mau ono angkane mau ke lho sing anu. Yo kita kono tak ceritani bener apa video niki. Hiburan TV. Cukup sekian dulu untuk teman-teman vlog pertama. Aku lanjut meneh ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo gini vlog